pelet, demit, kubur, perdopo. Wis ana rong sasi Kang Tarmidi sing omahe Gunung Wungkal iku ndudo. Mula diarani ndudo mergo pancene ora ndudo beneran. Mong ditinggal Yutiyah bojone yang Jakarta, tilik putu sing sepisanan lahir. Minangka simbok wedok ora tega yen putu lahir ing papan adoh ora ditungkuli. Kejaba iku olehe angen-angen kepengin gendong putu. Lagi bisa keturutan. Mulane Yutiyah arep nunggu suwe, nunggu anak wedok sing lairake lagi sepisanan iku. Kang Tarmidi ditinggal semprung ngono wae. Ben weruh rasane yen butuh mangan ngliwet dhewe. Yen wegah ngliwet ben jajan. Kanggone Kang Tarmidi ditinggal bojo lagi rong sasi kok rasane kaya wis setahun. Perkara mangan ora dadi masalah. Wong dheweke nyambi dadi tukang ojek. Sauger gelemet, gelem melu andhok ing protelon jurusan Kertek Bedol. Wis kena dipesthekake kuat tuku sego. Senajan mung pas-pasan trimo sego murah. Wedang kopi sak rokoke. Nanging yen bengi iku lho, jian kudu ora kuat-kuato ing omah ijen. Mapan turu gedapikan. Mripat direm-remake ora gelem merem. Nyetel TV bosen, ora ana sing disenengi. Bolak-balik metune mung iklan wae. Bengi malam Jumuwah, Kang Tarmidi milih nungguan ing lincak ing emperan ngarep. Tangga teparu racake wis padha tutup lawang. Pancene wis sirep bocah. Lungguh ijen, kesel lungguh turun. Kesel turun lungguh maneh. Arep ngobrol sing dijak ngobrol ya sapa? Kok kaya ngene rasane urip ijen ditinggal bojo. Pak Bandi kae kok kuat dadi duda pirang-pirang tahun. Ngono sing mulek ing batine. Lagi kebulet pikiran nglambrang, pikirane wong kesepen. Dimadaan dikagetake suarane wong wadon sing mecah wengi. Sakrene kahanan peteng, wong wadon sing nyuara iku blegere mung katon ngregemeng. Nanging nitik sing dirungu suara wonge sajak enom tur ayu. Ketara suarane bening tur renyah. Lagi tekan latar kok wis nrocos. Iki apa daleme Mas Tarmidi? Kula nuwun, Mas Tarmidi. Lagi krungu suarane wae ing dada wis dadi deg-deg piyur. Kang Tarmidi enggal ngadeg mapakake. Yen ora age-age eman-eman, yen tamu iki cengkelak bali, disenggah Kang Tarmidi ora ana ngomah. Swara wadon enom kathek oleh ngundang nganggo mas. Mestine wong alus. Sinten nggih kok dalu-dalu? Disawang blegere tamu sing saya cedhak iku. Ora luput pangirane. Wong wadon enom mesti ayu rupane, tur isih semedeng. Ketara ambune parfum semruwung sedep. Nganti irunge Kang Tarmidi nyengar-ningir. Emane kok peteng jumbret. Wong jinagaran ora dipasang neon ing emperan. Karepe ngirit pembayaran PLN. Dek, takon sinten iku lho. Lali apa nglali? Dek nganggo basa barang kaya ora kenal wae. Saure wong wadon sing nyedak iku kemrapyak. Tenan kok jeng? Awakmu iku sapa? Monggo-monggo. Apike pinarak ngomah wae sing padhang. Diacarani mlebu ngomah terus manut wae.
nuli celatune karo mesam-mesem gregetake. Wes nggon padang jajal diwaspadakake apa isih pangling aku, Mas? Aku kok pleng ketimpleng lali. Apa awakmu tahu serawong aku? Jajal dieling-eling biyen jaya-jayane kumpulan ketoprak langen budaya bancak pimpinane Pak Hadi kae. Eling apa ora? Oh iya, aku eling. Nanging wis-wis banget aku isih Joko je. Nalika semono tau pentas ing Bali Desa Perdopo kanggo ramen-ramen sedekah bumi, aku dipiji minangka bintang tamu. Wis eling to saiki? Oh iya, eling aku. Diramu rani biyen yen pentas tergal-tergel kae. Ora kleru, aku rani, Mas. Apa aku wis ketok tuwa kok panjenengan pangling? Ora, nanging saiki malah tambah ayu. Mong seliramu suwe banget ora tau petuk. Nyang endi to, Jeng? Aku kerja ing negara kulon, Saudi Arabia. Dadi TKW kok, Mas. Buru duit gede. Layak ora tau tumon. Lah wong adoh jangkahmu. Wis-wis dadi TKW ing negara Arab. Wis 10 tahun saiki aku manggon ing Perdopo. Kae lho, omah lor dalan sing kiwa tengene akeh wit sembojo. Hah? Cedak kuburan. Apa bener manggonmu cedak kuburan? Iya, cedak kuburan. Yaiku untungku lunga TKW mung cumantel omah gedong. Kas kaya kuliane dintakake bojoku dienggo foya-foya. Saben-saben jaluk kiriman kandane nggo tuku ikaiku. Nyatane nggo minum adon lan main kertu. Lah iki mau kok ora karo bojomu? Saka ngendi kok ijen? Bojoku wis tak tundung kabare minggat nok Sumatera. Iki mau aku saka Pati kebengen perkara bisa mogok. Aku terus nyarter ojek dilalah tekan Gunung Wungkal. Sepeda motore gembos bane ngarep mburi. Aku dikandani tukang ojek. Jare panjenengan ya dadi tukang ojek. Aku diterke tekan Perdopo ya, Mas. Oh ngono. Wis bengi iki, Jeng. Nginep kene wae. Kebeneran Mbak Yumu wis rong sasi nunggu putu lahir ing Jakarta. Aku ing omah ijen rancane aku. Oke. Sekali-sekali nostalgia karo kakang ngono lho, Jeng. Aku mbok kon turu nggonmu kene. Sida digropyok kanoman kene. Aku menggok mrene mau. Ing ratan kono wis padha pating brengok kok. Tulung ya, Mas. Aku terakhir tekan ngomahku. Aku nek mboncangake awakmu, mongko liwat cakruk kulon kono kae. Kono biasane akeh bocah preman padha mabuk-mabukan. Awakmu direbut nggo bancaan. Aku dipentungi, dikeroyok bocah pirang-pirang, sudah kocor. Awakmu dadi dedel duel. Ah, ora ono. Aja duwe panyakrobawa sing ora-ora ngono lho, Mas. Ngene, Mas. Budale saka kene, motormu gas sing banter. Mengko baline yen panjenengan wedi nginep nggonku wae. Cocok karo pengangene. Ditawani nginep rani sida diterake. Yen wis kelakon nginep, wong jare bojone wis minggat. Mengko gampang dirayu. Bakal oleh nyamian enak. Kadek gratis pisan. Atine seneng banget. Nyetir Suzuki Tornado karo singsot-singsot. Rezeki sing doyak-oyak kadang ora kecandak. Yen wis wayahe, nyatane rezeki moro dhewe. Ngono batine. Tekan omahe Rani, bener kaya sing dikandhakake. Omahe gedhong magrong-magrong isih anyar. Kang Tarmidi di acara ini mlebu ngomah. Minggrang-minggring kudu kepleset. Jugane keramik kinclong-kinclong kaya kaca.
dheweke lungguh kursi ing ruang tamu. Cumlengeren nyawang rerenggan sing dipajang ing tembok ruang tamu. Rani terus memburi. Suwe ora metu. Bareng metu, duh Gusti. Wis dandan salin nganggo daster tipis kinyir-kinyir. Warna jambon, ayune leng-ulengan. Wungkuli ratu luwes. Nyenggo baki isi gelas kopi panas. Disuguhake Kang Tarmidi. Sing disuguhi nyawang sing duwe omah tanpa kedep. Aja manting aku terus-terusan ngono. Kok kaya durung tau weruh wae. Iki pedang kendel enggal diunjuk. Sepeda motormu lebok nang omah, Mas. Mengko terus nusul aku ing kamar tengah iku. Tulung aku keroki. Rasane aku kok masuk angin. Nampa perintah kaya ngono, Kang Tarmidi enggal brabat metu. Sepeda motor sing dijagrang ing latar dilebokake ngomah. Saking kesusune, motore persasa digeret. Selak nyagui tugas ngeroi. Kopi panas keburu kesusu ora diseruput, nanging diglogok nganti ilate krasa selet-selet. Bareng mlebu kamar, Rani wis lumah-lumah. Katon sesawangan endah pating plenuk. Kang Tarmidi ngadepi sesawangan sing antara lawas ora tau diperangguli iku. Dheweke ngeses-ngeses keder. Kaya singa oleh mangsa. Cirani ditubruk wani. Lali nyagui ngeroi. Rani druket-ruket embuh bacute. Ora ana wong liya sing weruh. Sewengi natas, wong loro padha ngumbar kridane hawa nepsu. Langen asmoro. Wayah biar esok srengenge wis jumedul ing imbang wetan. Kang Tarmidi ngulet. Mripate wiwit mlek ombo. Isih eling gawang-gawang oleh seneng-seneng dek mau bengi. Nuli keturan wiwit krungu ana jago kluruk sepisanan mau. Lah kok kabeh penganggone pisah awake nglumpruk ing cedake. Tangane tengen kok ngerangkul maisan. Dideleng lemah pendeman ketoro isih hanyar. Tangi jenggelek. Loh kok kuburan? Sepeda motore ngedangkrang rodo adoh. Ing selaslane patok-patok maisan. Biye iki aku kok nok tengah kuburan? Kang Tarmidi jerit histeris. Nanging ora ana wong krungu. Age-age sandangane dinggo nolah-nolah dheweke kober weruh tulisan ing maisan sing sewengi dirangkul iku. Rani wafat Sabtu pon 21 Februari 2004. Emoh, wong mati. Bengoke groyok. Sekolo awake nretek adem panas. Kaya wong loro panastis. Sepeda motor dituntun karo gloyoran. Diarah-arah milih ing sela-selane patok-patok maisan. Aduh, iki piye kendaraanku kok bisa nerak-nerak kuburan? Grumunge karo ngongkak-ngongkak stang, milih panggonan sing kena diterak. Tekan dalan gedhe tetep dituntun. Arep ditumpaki ora wani. Awake greges. Nganti ing dalan akeh wong padha takon nanging tanpa disauri. Tekan ngomah terus ambruk ing amben. Katisen pijer ngramyang celuk-celuk Pak Modin Perdopo. Tonggo teparo padha tilik ana sing marani Pak Modin Perdopo. Mbok menawa bisa nambani. Sakwise Pak Modin teko karo nretek-nretek Kang Tarmidi isih bisa nyeritakake apa sing dilakoni dek bengi marang Pak Modin. Aneh sangat menika sedulur. Dek dalu niku Rani kelersan dislameti jangkep pitung dinten. Menika jelas menawi ruhipun Rani ditemplaki demit. Pangandikane Pak Modin. Bareng Kang Tarmidi rampung nyeritakake lelakone. Nuli ana sawijining wong tilik mau takon. Lajeng Tarmidi niku
kersawa Pak Mudin nambani Pak. Tarmidi mboten kenging penyakit, namung ketemplekan iblis wekdal semanten yang mbakipun pikiran nembe kosong, awet rumaos kesepen kantos larut-larut. Keleresan wonten setan liwat, lajeng godo piyambakipun. Ruwe rani dipanjingi setan, saged membo-membo rani nalika tasih gesang keporo langkung ayu. Ah, kok damel ajri mawon Pak, sambunge wong-wong ing kono sing rumangsa isih nom. Leres pancen ngajri-ajri, mila sumangga sami ngatos-atos gesang ing alam donya menika sampun seneng polah maksiat. Rani piyambak punika nalika gesangipun nakal, rupa ayu kangge modal numpuk bondo. Sak mangke monggo sareng-sareng maos kalimah thayyibah tahlil kangge Rani. Amreh ruwe Rani mapan. Sakwise dianakake maca tahlil lan didongani Pak Mudin, Kang Tarmidi padang paningale. Ilang adem panas sing dirasakake, bali waras wiris kaya wingi uni.